Apa pancen wis nasibku? Nasibmu piye? Kudu pisahan karo sliramu. Masake jaremu arep nampa apa anane? Nanging nyatane tresnaku sepelek nih. Asik. Kudu nih kowe ngerteni. Ngerteni piye? Kape mung titipane Gusti. Duh Gusti. Senadyan atiku wis bubrah andelingga Gusti sing paringi berkat. Masya Allah. Girap-girap. Girap-girap hadroh. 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 Monggo ya. Besok-besok kita bikin sampai selesai lagunya kayak gini ya. Yo, okay. Siso ganti kerawitan mas. Hey! Yuda! Yu Anugrah! Ya. Terima kasih Jolo Sutro. Pro Multi Media Shooting, terima kasih. Yeah, bro. Biyen aku tahu kelangan. Atur suwun. Nganti saiki isih kelingan kowe sing nanti-nanti bebrayan tekaning pati jebule mlenjangi janji kape iki mergo kahanan iso nyukupi kebutuhan. Aku kerja esok sore, nanging kowe sambat wae, jarimu balungan kere. Apa pancen wis nasibku? Nasibmu piye? Kudu pisahan karo sliramu. Sake. Jarimu arep nampa apa? Tresnaku mbok sepelekne. Kudune kowe ngerteni. Ngerteni piye? Kape mung titipane Gusti. Duh Gusti. Senadyan atiku wis bubrah kandelingane ibadah Gusti sing paringi berkah. Gendut butawi sajian dan ra alus sing penting wani terus. Hey iya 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 iya. Aku kerja esok sore, jarimu balungan kere. Apa pancen wis nasibku? Nasibmu piye? Kudu pisahan karo sliramu. Sake. Jarimu arep nampa apa
ngenteni piye. Tapi mun titipane Gusti. Aduh Gusti. Sampeyan atiku wis bubrah kandeng lindo ning ibadah Gusti sing paringi berkah. Sampeyan bangunan kere ora kendo nyambut gawe. Sampeyan dalara alus sing penting wani. Yo iya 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 iya. Kerja esok sore nanging kowe sama kowe carimu palungan kere. Juda nyanyi opo pancen res nasibku. Nasibku piye. Kudu pisahan karo sliramu. Opo sake. Carimu arep nampa opo anane. Tune kowe ngerteni ngerteni piye.